Duduk kursi sitok ngaten. Mboten ya. Wong. Mboten. Nggih, mboten saged, mboten saged. Lho, nggih, mboten saged. Mboten saged. Panjenengan sing paling tekun nyekel hadis ad-dhaif kal mayyit. Lho lagi ngeten. Dan Allah dan calon manten di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapan direkam malah kleru nyupeng. Bapak Kepala Daerah tingkat 2, Bapak Bupati yang saya hormati, umarok aparat yang terhormat, dan tidak kurang pentingnya samiin setia yang mengikuti semaan Al-Quran dari munculnya fajar menyingsing sampai kepada semaan Al-Quran paripurna bidu'ai khatmil Quran. Telah saya rasakan sendiri dan sudah terlanjur diyakini bahwa semaan Al-Quran seperti Ahad Paing di sini ini adalah sesuai dengan harapan Bapak Bupati, penenang, penentram, dan pelapang dalam makna dan arti yang luas. Hadirin kula panjenengan sakniki niki isine namung bungah, isine namung seneng. Lek panjenengan tanglet kula Gus Mik wau dugi king pundi? Fere mawon min baitin ila baitin akhar, min bahasa asinge min bambung ila bambung. Wakhire Al Mukarram Gus Ali niki nyusul kula teng pos tertentu lajeng mungel ngeten. Lho Gus Mik, sakniki niki kedah pun dugi. Sebab Pak Prianto Wibowo niku sing kalih pangeran ditakdir dados kepala daerah tingkat 2 teng periode sakniki niki tiange disiplin, di samping pancen beliau niku abri sing terjiwai oleh Sabta Marga Doktrin Angkatan Darat dan Sumpah Prajurit. Jame tet dugi mengke bar kondur medeni. Ngantos kula ngeten, Gus Ali sing apik aku tak adus anduke. Mboten usah adus. Ya Allah. Tahanan kali sosok era ngene. Hadirin, atur kula kedah erlek lihal parlementer jelas bisa didengar. Masalahnya umarok pada khususnya bertanya-tanya, dalam hatinya. Dicedhiki Ki Ahmad, ki niki pisan kula tambah bingung ping pindho. Apa semaan Al-Quran itu? Kemana pula arah semaan Al-Quran? Dan apa buah yang bisa saya lihat? Pun tegas. Masya mangke sing teng Ahad Wage Banyuwangi semaan Al-Quran Wiwarajati ingkang sampun dipun suwun kalian keraton Banil Marhum Darujatun. Sakniki niki nenggo jawaban, kemana semaan Al-Quran dan apa buahnya? Sing saged kula terangaken namung menciptakan personalia pribadi sahsiah. Seseorang menjadi tahu diri, mau koreksi diri, mengenali diri dan mengakui atas kekurangan, ketidaksempurnaan, salah dosanya sendiri kepada Allah maupun kepada sesama. Ini buah yang harus kelihatan. Harus kelihatan. Sampai-sampai dari tahu diri nanti seseorang akan meningkat kepada apa yang dikatakan arafa rabbahu. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa tahu diri, mengaku salah, mengaku hina dina di mata Allah, merekalah yang akan mengenal Allah dalam arti makrifat yang sejati. Tahu diri. Seseorang yang tahu diri setelah koreksi diri, wiritan batin ini namung setunggal, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Satu misalnya di Asia Pasifik ataupun di Eropa ataupun di negara-negara yang tengah berkembang seperti Indonesia, kalau terjadi istilah unjuk rasa, demonstrasi, itu dilakukan oleh mereka-mereka yang di satu unsur mereka itu penganggur, juga mereka-mereka yang tidak mampu mensyukuri rahmat dan nikmatnya Allah. Pramila kula nalika wonten dalemipun Dekan Ekonomi UGM Bapak Dr. Andes Munawir, kula matur, kita awali lembaran ibadah ini dengan husnuzon, husnul yakin, punya iktikad yang baik kepada sesama. Jangan merasa diri kita ini adalah seseorang yang super power, super suci, super tohirin, super mutoharin. Alangkah baiknya kalau vitamin yang ada di dalam ini adalah tasbih Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Engkau sutradara agung, aku ini adalah hamba-hamba yang kamu dramakan. Aku adalah hambamu yang hina dina, penuh dosa salah, tanpa marhamah, maghfirah, tanpa kasih sayangmu, tanpa pengampunanmu, saya adalah hambamu yang paling rugi dan hancur. Ini penting. Tidak cukup dimodali dengan kitab dan ilmu. Namun ilmu dan kitab ikut mengantar. Sampai-sampai timbul peringatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala kaifa ta'malu bima ta'lam fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-ilmu kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-alimu fin nar. Awas, kitab yang kamu punyai, ilmu yang kamu punyai. Bagaimana kamu setelah terjun ke stadion praktikum, praktek dan amaliyahmu? Dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, fa idza lam ta'mal bima ta'lam kanal ilmu wal amalu fil jannati wa kanal alimu fin nar. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki lek ngantos kewarisan ilmu, mugi-mugi dumawah ilmu ingkang barikah mubarokah nafiah manfaat kangge kula panjenengan sak keluarga, sak rumah tangga, dunia wa akhiratan. Kula wangsuli malih, menciptakan manusia sahsiyah samiin samiin setia niki tahu diri. Gusmi panjenengan niki napa pun klebu sing kala wau diceluk kiai. Kula diceluk kiai ini rada keberatan masalahe kula sanes kiai. Persyaratan kiai ini rada abot. Pun panjenengan kula sukani contoh sing paling remeh sepele mawon. Gusti Rahman. Panjenengan kula raos wau. Iki Gusti Rahman Wahid. Lucu. Pokoke semaan Al-Qur'an iki lucu. Buktine Gus Abdurrahman iki rawuh. Iya. Nalika panggih wonten Blitar teng Ahad Pon, Gusti Rahman bisiki kula. Apapun yang terjadi sing penting kula niki didaftar dados anggota Samiin Setia. Nggih. Jadi, belum posisi tok ngaten. Betul ya. Betul. Iya, betul sakit. Lho, betul sakit. Panjenengan sing paling tekun nyekel hadis ad-daif kal mayyit. Lho lagi ngeten. Dan Allah. Dan Sam. Siki lho kok iso. Alhamdulillah. Gusti Rahman kok salah alamat, oh muktamar NU ini Jogja kok rene. Alhamdulillah. Loh, jadi Kuala Lumpur terus? Hah? Mengajak kita untuk tahu diri. Panjenengan kula raosi kalih tiyang. Ya termasuk anu. Cara bahasane asing termasuk bala mukhalif hoping siang dulu. Namine Pak Priyanto Wibowo ten lebet Raisul Daerah fi hadhihi daerah. Lah kok panjenengan Pak Jedus dawa umure. Ning sing Jawa juga panjenengan juga Pak Priyanto. Tahu diri, koreksi diri sampai kita meningkat kepada tingkatan arafah rabbah, mengenal Allah. Sebab ngeten, teng jaba teng donya niki namung enten kalih penampilan. Penampilan pertama lah niki. Lek tiyang niku dereng nate nginguk semaan Al-Qur'an, penampilannya mesti ngeten. Saya ini adalah satu-satunya penghuni bumi pertiwi. Lah niki. Sing akhire Akhirnya kabeh langkahe salah. Neng tiyang sing pun tahu diri, koreksi diri, meningkat sampai kepada arafah rabbahu, mengenal kepada Allah dalam arti makrifat sejati, makrifat yang benar-benar. Saya ini hanyalah salah satu dari makhluk Tuhan yang ada di sini ini, bukan satu-satunya. Dados kula panjenengan ini gadah kewajiban luwes. Luwes. Apalagi sami'in setia harus berusaha untuk menanamkan jasa kepada siapapun. Siapapun orangnya harus tertanam jasa. Harus. Sinten mon tiyange kedah ketanam jasa kita-kita sami'in setia niku. Nggih cukup pun bidange napa? Sing penting sae. Ngantos penonton tertarik. Oh bener. Semaan Al-Quran penentram, penenang, pelapang dalam makna dan arti yang sangat luas. Ngeten niku malah tambah seneng. Sing kula matur, kula nipun seneng pun bungah ketambahan putune gurune bapak-bapak kita almarhum Kiai Hasyim Asy'ari sakniki rawuh teng mriki niki. Sing nalika jaman semaan Al-Qur'an Ahad pun manggen wonten dalemipun Kiai Suhrawardi Blitar kula matur, inilah Kiai Hasyim Asy'ari bayangan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wajib husnudzon, husnul yakin dateng keluarga, dateng tetangga, dateng negara, zahiran wa batinan. Kula sukani contoh ngeten. Sesepuh nalika jaman tahun 28. 28 nyel dados tanpa kepala, asmanipun Ahmad bin Hambal. Nalika sumerep lahire niklep bar gedung-gedung disko, Ahmad bin Hambal mlebu. Sing teng jero niku isine al-maisiru wal khamr waz zina. Perjudian, peminum dan pelaku zina. Ahmad bin Hambal niku diterne santri sing jumlahe 40. Ahmad bin Hambal mboten ngejak santri-santri niki demonstrasi untuk menghancurkan gedung ini. Namung nyuwun teng Allah sing kalimate ngeten menawi mboten lepat, Allahumma kama farrahtahum fid dunya farrihhum fil akhirah. Ya Allah, seperti hanya panjenengan membahagiakan orang-orang itu di gedung ini, bahagiakan pula di akhirat nanti. Loh, dengan demikian, sami'in setia niki kedah ikut menjamin Jember pada akhir cerita aman, sae, thayyibah. Niki termasuk tugas kula panjenengan. Lajeng. Ingkang penting malih. Wangane Gus Durahman Wahid ini termasuk juru bicara internasional sing bidange kuwatah sanget, termasuk bidangi ngeten-ngeten iki. Nggih. Katik nalika jaman panggih teng Blitar wau kula aturaken, Gus Dur, napa? Kula teng bukune Gusmi, teng bukune Hufazul Quran niki pun dileboni anggota sami setia napa dereng? Kula jawab, panjenengan termasuk staf pembenah. Dados njagani binjing Gus Dur niku mboten dadi napa-napa, sing terang men dados juru bicarane semaan Al-Qur'an iki teng seluruh pundi-pundi mawon. Setuju panjenengan? Kabeh setuju. Lho saestu. Panjenengan iki aneh. Terus terang men teng manah kula pun ya Allah, kula panggih Gus Dur iki. Alhamdulillah. Terus terang men ngeten. Gus Dur saking segi bodi. Lho terus terang mawon. Lek karo seri ini pun tegas Allah Subhanahu wa taala. Diarani sesepuh thariqat pantes, diarani sesepuh akhirat pantes, sesepuh amaliyah pantes. Sing terang sakniki Gus Durahman sareng-sareng wonten tengah-tengah majelis semaan Al-Qur'an. Lah niki mugi-mugi mawon terus ngeten iki. Gus Durahman mboten rawuh ngirimne utusane. Piyambak niki termasuk gadah pilot sing namine Samsudi niki. Bocah kula sing ditakdir kalih pangeran dados bisane Kiai Abdul Karim bin Hasyim Asy'ari Kediri. Adike Gus Wahid Hasyim masih Kiai Yusuf Hasyim. Sampun sedo. Nalika taun 1923 termasuk tiyang sing biasane kapan dinten Kemis Kliwon sing namine Pak Kholik niki lajeng kalih sedereke sing namine Kiai Karim mesti petuk kula. Lek petuk mesti ngeten. Jame tetep jam 3 ngeten. Gusmi niki mungkin saya ini sembahyang asar teng pundi? Kula mboten fair, kula mboten ngeten. Mestine kula ngeten. Iya, wong kula niki sahadat mun dereng. Kula mboten ngeten. Kula mboten. Ya, saya ini mangke teng musolane makame Syekh Abdul Qadir Khairi, Syekh Abdullah Soleh, Syekh Muhammad Hiriman teng makam pundi? Tambak Kediri. Akhire Pak Khalid mengingatkan, iki engko sing imami sapa jasa teko Gusmi. Lah kula milih Pak Khalid. Lah bar kula pilih dados imam sembahyang asar niku. Lah kok piyambake ini minggir nyelaki tembok. Lah kula ngeten, lho Pak Khalid, panjenengan minggir-minggir lah mangke lho mboten sebab kula niki terus terang mawon menawi saking sujud sami badhe ngajak niku mboten saged. Berat badane mboten lepat 180 gangsal. Dados kalih almarhum Kiai Zofir niki niku termasuk selisih kawandoso setunggal kilo. Dan niku Pak Khalid. Akhirnya Allah gadah kebijaksanaan wong kaya Gus Khalid iki sing apik ndang mati. Lha saiki nek mboten lepat yuswa sekitar 50 kalih. Lah disusul kalih sedereke sekandung asmanipun Ki Abdul Karim. Ugi ngaten. Wafat di tengah-tengah perjuangan, putrane dereng mapan sedaya termasuk sing asmane sinten iki? Dalem panggilane kaya Gus Cecep, Gus Cecep. Kok saged dipanggil Gus Cecep wis pundi? Dalem. Lembut dan kula gadah kanca niku ngeten. Dalam rangka mengakhiri doktoral penuh teng luar negeri. Asmane sing asli ini Dawud Yatimin. Basar barke ngriko teng mriki kok pindahan asmane. David Yat. Maklum kebekto kali kemajuan zaman. Akhirnya boten panggih dangu sanget kalian Pak Kholiq kalian Kiai Karim. Kula mireng kalih-kalih sampun seda. Padahal kula ngantos sakniki niki cukir nggih dereng sumerep, pondok Tebuireng nggih dereng sumerep. Kula namung ngrantos kalih putune Kiai Hasim sing kula hitung dados pembenah luas fima yata'allaqu bil amri wan nahyi, Agus Abdurrahman Rahim, sing insyaallah Al Mukarram niki kalih Allah sampun dipun lantik dados konsultan akhirat. Amin ya rabbal. Dan ngantos enten tiyang juga, lho Gus Durrahman anu kok panggih bolo-bolo ini napa enten rangkaiane kalih muktamar NU teng Jogja? Mboten. Mboten. Gus Durrahman pun menghitung tercatat sebagai anggota Sami Setia ini sudah lebih agung daripada jadi ketua PBNU. Loh. Berarti Gus Miek sudah mensekat, sudah membuat sebuah skema bahwa di masa mendatang nanti Gus Durrahman dilibatkan dalam perkembangan semaan Al-Quran. Nggih. Dados kula mira saking ajudane menawi kala wau piyambakipun saking Kuala Lumpur, insyaallah termasuk mengikutsertakan rangkaian semaan Al-Quran ini dibawa ke sana. Pun pokoke kula oleh panjenengan izin namung sae husnudzon kali husnul yakin. Tahu diri, koreksi diri. Saya ini bukan satu-satunya penghuni Indonesia, tapi hanya salah satu dari penghuni bumi pertiwi. Lek niki mangke pun mapan toto berarti husnudzon. Dateng tonggo husnudzon artinya punya itikad baik. Dateng keluarga, dateng bangsa, dateng negara, otomatis lancar. Lho saestu. Kula nate pas kesel-kesel niku mampir teng setunggalipun dekosan naminipun Wisma Elmi. Teng Surabaya niku. Kula ditangeti, Gus Mik, justru niki kabare pembangunan kalih kabare pemerintahan pun sae lan mantep kantun kalih napa? Kantun kula oleh panjenengan sing dereng sae. Pun sae men. Insya Allah dengan catatan semaan Al-Quran Ahad Paing niki bersih, polos, semata-mata semaan Al-Quran. Sing isine namung sarana komunikasi antawise kula panjenengan dhateng Allah, sarana matur-matur kula panjenengan dhateng Allah, insya Allah kuwabeh mulai Pak RT sampai bupatine ora mek ndongakne ndukung neng mungkin nyumbang sembarang kalir. Panjenengan mboten percaya? Lho menah pun. Termasuk sakniki niki. Dengan catatan kita ini benar-benar bersih dan polos. Penderek semaan Al-Quran niki namung khusus kula kalih panjenengan tok. Dalam arti prai umarok, prai bupati, Pak Prianto ngeten. Napa kuping kula kula sumpeti. Ngeten nyuwun sewu. Kula panjenengan niki probleme tesik kathah, masalah tesik kathah. Panjenengan sering nangis, ya Allah, dos pundi amrih bojo kula saged sholih. Amrih bojo kula saged sholihah. Anak-anak kula saged ngirangi beban yaumal hisab. Hanya satu cara. Panjenengan berada di tengah-tengah majelis semaan Al-Quran pasti terbenai dan tuntas keseluruhan. Hadis sing kula beto niki sahih. Idza arada, idza ahabba ahadukum ayyahdutsa rabbahu falyaqra Al-Qur'an. Awakmu kepengin matur-matur karo Allah, ngenai ruwete ati, ruwete ekonomi, angele noto anak, noto rumah tangga, beradalah kamu dalam majelis semaan Al-Qur'an. Dugi tok mboten nyemak mboten napa-napa, sing penting gadah manah sae. Namun sayangi semaan Al-Qur'an sing enten teng Ahad Paing niki dereng memenuhi syarat. Sebab ngaten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusannu shaum yaumal khatm. Disunatne poso ngebleng, atine ora usil, wetenge ora kelobon apa-apa nalika khatmil Quran, nyemak utawa maca Al-Quran. Senajan hadis iki sahih, panjenengan dereng ngakoni. Lah, contoh alipun ngeten. Iki engko semaan Al-Qur'an ning kono. Aku ku sing apik sarapan ning kene apa sarapan ning kono? Lah niki lek otomatis unsur gejala tomak. Tomak niku tok mim ain. Kabeh bolong njaluk kompensasi panganan. Ngantos sakniki niku tiyang kraton mulai Mangkubumi garwane sak adi-adike sing kula kenal Gusti Pangeran Haryo Jaya Kusumo niku lek kalih santri hormat yakin, husnul yakini lek gadah manah sae teng santri niku kebacut. Santri ki mesti kuat tirakate. Lelek ngantos kula bisiki hadis sahih sing ngomong yusanu saumu yaumal khatmi niki panjenengan dhaifne fala samanalak. Dikuat malih, hadis sahih malih dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakderenge pun ngomong ini masalah semaan Al-Qur'an, man khatamalahu bisyamin dakhalal jannah. Sing sapa maca nyemak Al-Qur'an bil khatmi kelawan poso resmi ngebleng dakhalal jannah, pasti akan menjadi penghuni surga Jannatun Naim idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh-dawuh sing nyangkut ngeten iki kathah sanget. Sing panjenengan nek mireng ngeten mantuk keberatan, malah ngeten. Komah ta. Derek semaan Al-Qur'an mulai budale ngantos paripurnane sunat dipamerne ning bojo ning anak, ben bojo karo anak setuju, syukur-syukur melu-melu, sareng-sareng dados penderek semaan Al-Qur'an. Ini penting sangat. Dengan demikian bisa ditegaskan bahwa semaan Al-Quran ini adalah pewarna. Pewarna. Di tengah-tengah kula panjenengan sing umuripun 40 munggah niki dibaca, ditiru dan sanggup diteladani. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan keempat akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Pada